Wow, api iki sing kalem Cit. Kendonono Cit, Cit. Didi, wis. Ayo. Angkat Cit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Hobi Happy Hoki. Hobi positif, happy positif, hoki positif. Titik keberangkatan kita kali ini dari area PLTG Gratis Pasuruan bersama Kapten Nurul. Semoga nanti ada rezekinya. Salah dan ini Jarul. Yen kok nama ngono yo ana. Kono mah. Woi. Woi akeh manuk ya. Bolongan. Surung Gin. Sampai dia. Iwak cilik-cilik senengane Haryono. Iwak kampret. Ndi Haryono Mang? Aku golek Haryono tok aku. Waduh. Enggak mesin logor balik. Ayo ndi Haryono iki. Sampean ya lho.
Rokok aja Aji. Iya. Jangan tuan rokok. Gara-gara ulet kluwe ku mang kesalet kabeh ngono iki. Kaki seribu. Pukung. Apa? Enggak apa iki? Ayam cek. Ayam cek. Motone blok iki. Wah, kaya onik mang. Manton dam. Tuh. Di mana? Yuk. Rau tetangga. Apa iki? Apa iki, Pak? Pintiru nek gak ngumpul. Wah. Ayo. Oh, ngalem temen ora cilik-cilik ae ngalem konar. Kancu. Kancu ono. Ayo. Ngalem konar. Nyaluk kancu lho. Cak arek. Cak har. Wah. Mar kok bagane mati mar. Mar. Lagi nek kene. Arek tekes ngene kate-kate jak rugi kok gak ngono. Wah. Liar ya ono mang. Ayo gak guys. Matamu. Iki lho. Iki lho mata kamu. Lah niki Mata kamu. Oh, ini mataku. Mana matamu? Ayo. Ayo. Lo nih Mar. Mar, go Mar. Lo matamu. Mar. Mana matamu? Ini mataku. Aku ketun kok. Matamu. Matamu. Urung. Matamu juga matamu. Kancu. Kamu lah tak kancu iku oleh nebono kene wae. Sampeyan lek ambek wong liya rame ngene ta, Cak. Iki lho, Cit. Wes, terus iki, Cit. Cilik tapi berotane, Cit. Oh, Cit. Berot terus, Cit. Benar. Oh, double strike. Lo makan cumi ae. Cak Majid karo Abaryono. Apa kentir? Oh, yo.
Arek ngono ya. Kan tinggi kan balik-balik. Iku makane jero aku oleh anjir ya. Rồi trao này. Cahar. Mulai mang cak cuk ae. Jadi pancing. Ditumu patenono iki lho mari oleh. Ono. Aku enggak Iya. tawani nang arek. Tak kayak nafari. Aku nggak tawanono. Apa kira kaidek iki rek kulite le. Iki terakhir gitu. Anu, duh, aduh ora jauh tuan. Anak kon. Tak apa ya. Oke, lu ya. Lu kan. Karena ambear abe mau didian. Oleh ta? Kon pun ngomong ngono maling gondol pul jancuk ngomong ngono. Enggak apa sih? Ayo, ini dulu. Rapu pul. Sampean kok sing mancing ae. Di uyu ya Riono. Karo kerabun. Mohon cerat aku. Apa aja? Tompel lumayan. Urane ya ya. Akan apa ya? Lho. Oh, nyambi. Matang sak ngono matang. Tak mata-matamu. Ngono umpane urip ya. Ayo. Nah iya. Kon urip kayak mana, Mas? Wapi ego. Wah, ngapi rek kong rek. Ngapi kerabun. Abang. Tak jono ya kena kan. Oh, Mar. Mar tak jono. Penutup. Mar. Cuklek kau. Urung lunas iki gak ngurus tuku maneh. Rusak kredit mana? Loyong ae. Pamekar itu tutup. Iya geger sik ngluyur ya gak ngluyur. Nyambut gawe double-double iki, Cak. Mijet iki Jarul. Ya kerja pabrik ya mijet. Sampe saiki pegel pijet ae, potong. Iki tambahan aku gak mancing gak bawa gak bok arek-arek. Mulai karya. Oh, lumajang rek. Sepono tas telepon opok ya. Rebono wadah jajan iku lho. Mbak apa iki? Kurang hidup terus di Yumi mati. Kerap. Tangku macet pul. Wow, api iki sing kalem Cit. Kendono Cit, Cit. Didi, wis. Ayo. Angkat Cit. Anu, longono lile. Kau wis iku. Wis Cit. Aja dirapeti. On, joranku rada norono on. Wek kuwi kon. Cek gak. Iki lho, delok iki lho, macet iki lho, apa iki isine iki. Kawan sombong. Jono Aryono Cit. Mulai iki lho, ayo serok dimulai. Kelanjut
Banten ya. Jit, angkat Jit. Kapten ngenteni karo nyemil dhisik. Enak iki Jit. Gulungan dhisik Pak Muar. Wekmu yo, weh, pedot poke wis gak apa-apa, War. Wes mantap iki. Ayo. Apa Cit? Ikan apa ini ya namanya ya? Cuk mari. Untung kon. Tak ewangi kon, tak ewangi coplok iku mangkon. Iku lho rek, iwak buntut kuning iku rek. Iya, Cit. Ini Cit. Halo Cit. Ah, mantap. Untung kon tak ewangi Cit. Tak ewangi coplok iku mangkon. Iya. Ya. Tak siapa iki? Tampare kok kono. Ya, Macit. Enggak, masjid besi iki. Yo, Ya, Babek, ayo Babek. baru aja. Kamu pitaku. Angkat jorane Babek. Enak iki. Angkat jorane Babek. Ewan rile Babek. Cit, rodarin aja. Pote iki wae. Padha rek. Ayam. Ayam. Enak itu. Ayam. Dua kawan semapan nih. Dua semakin mapan gila sana. Oh iya, bandole tok gede. Wong narike cepet ngono. Jajane pura-pura alon narike. Warai ya. Kapuanaan. Iya. Yo iya, bandole tok gede. Enggak no dah. Kaya kolam. Orang gua itu kayak tas no. Wih, nang, mari. Cari nyendel notok ini. Ini mana kau nak mati?
Ini kalau ramai lah, aku bola atau ini saya duduk kayak gini gini. Ini kok. Ada malah nyuruh nggak? Berencana itu nggak ngomong, kan ngomong apa? Aku ngene ya. Arek-arek itu sering ngene, Mas Nurul. Kan aku sering kan lek sabene kan aku jarang ya ngandak nang ngene. Ya. Arek-arek ngomong. Jadi aku tiap ono mancing lek banyu surut ngene pasti aku ngandak nek mbo mule yo, mudak mule yo. Pokoknya dia nari ya. Pokok aku wis ngomong. Mas Nurul, Koyo sampeyan jitu iki ya, lek banyu Mas. surut kok ngene iki sampeyan ngomong. Yo aku lek surut waca kok ngene. Posisiku waca ngene surut iki. Akhirnya ngendain ya. Ngene turis anu. Enggak lah, plastiknya loh. Turu ae, Mas. Kamera itu turu ae. Sampai ngomong amat. Dulu gua kan marah dengan Ini hasilnya guys. Ini aja guys. Mas. Ojo rokok didekek. Kok. Itu.